Lek bapake lek karo ibuke ra gelem lho, Mbak. Karo aku manut iki. Karang suaramu kaya ngono kok ra gelem ya beran bangga mok geret. Kowe ora tak ewangi repotmu wae lek ora gelem ewang-ewang. Delokne. Awakmu ngewangi apa, Mbak? Ngewangi apa? Mas. Terus dolanan HP jenenge setia. Tapi kadang rene ajine wong wedok lek ra ndek kasilan dhewe mah. Ora iso maneni wong lanang dhewe. Kapan sunat? Kelas 5 Kelas 5 bulan pira? Giyah aku lek Desember budal dhewe. Karo kuwi jak adoh ndi? Mbah iki mek ngulon terus ngalor kok. Jane ya, apa rono, Bu? Karo sapa? Bapak kan bolak-balik wis ngomong di karo bapak no, blonjo karo bapak Mel. Lek bapake lek karo ibuke ra gelem lho, Mbak. Karo aku manut iki. Karang suaramu kaya ngono kok ra gelem ya beran bangga mok geret, mok peksa. Lho lucu bapak dhewe lak jak bakul nang pasar. Serandu bang. Maksudnya iki kok manut ngono ya. Padahal biasane lek raning bauri ra gelem. Kolintang kan dibegah ya. Alasane. Buka-buka pakai lampu gah. Oh kono. Gini sing sugih dhuwit kono. Kon Ngono baru budal. Piye, Mbak? Golekane sing wis mateng. Wah, lah ora bakul lho Nganu lek mateng nang bendo. opak apa? Opak melawuh to? Nang bendo, Mbak. Nyapa adoh men. Lah ngendi? Dayu ngendi? Ngene burine ngulon lor dalan. Oh, heeh, pabrikan wi. Burini. Burini ngendi ngentak to, lho. Mae? Ngentak. Ngene Ngentak. burine ngentak. Depot Rini. Wi ngulon, lor dalan. Goreng dhewe wi. Lek ora ngono masjid kambingan wi ngalor duk ngetan lor dalan. Ya. Ya. Aku cah cilik dipanas-panasne kok mesakne. Awakmu mbiyen cilik ra gelem jak nguyup. Amel mak. Malah Kayak ngono to mak, tau kena momen Amel mbok juwiwit to ben nangis. lah. Ceket rambutku. Dia to mak. Mbak rambut ibu kok entek to, Mbak? Yo. Ada nasi nemen kok. Soalnya ganti-ganti semir ayo. Ora usah disemer mak wis tuwek disyukuri ngono lho. Isin nawar kancane. Nyapa izin dhelik ning kamar nek kancane metu. Lek dikongkon Mbak Intan piye mak lek nyauri? Kosek ngono. Gak meneng ae tapi ra budal. Wong dikongkon masang lampu, nggih Semuanya salat, besok. nggih salat ibu ora dipasang-pasang kok. Meni piye lek semaya. Ora semua ya. Terus goleki batang. Empakno lampune. Lampu apa? Wis Pak ya kon ngempakne. Tak ceritane mak bar goleki batang blayu rene madang. Oh, Aku denger-denger aku. Ora kalau semua. Aku denger-denger aku. Lah kucing lho, Mbak. Kok iso nek batang Lah kucing iya. ya mangan apa nur paling nek wong obat terus blayune nek Enggak iso, Mbak. Ngetokne anake kok setengah anake iki metune. Ya Allah, bayi. Heeh. Teluron. Mesakne ya. Gak dhewe ya ora roh ya, Bu ya. Paling ngedene isuk paling nek bengi pas do turu. Apa ya ngeden? Bengi isuk lho mak jam karena semuanya aku sesuk jam 3 tangi-ratangi panggah rene ngono si bapak. Ya, ngono. Lah mel mega ya. Padangan aku wis goreng kentaki ngono, Cik. Muni piye? Jam piro iki? Mbok adan aku. Tambah lek genduren beh jan semenit takone. Akhirnya budal ritual toh. Terus itu apa? Situ sik tak salat dulu tak ngono. Terus aku numpak karo bapak. Adol apa to, Bu? Adol genjer teko Lah iki genjermu kok ngendi to? Nyapa to iki kok ngurus-ngurus. Kowe bisnis e mek urusane dhewe-dhewe. Aku ki takon laro siji ra kelong blas. Cek panggabek aku kaget lho. Iki kok ndi Bu kok akeh godhong ngene iki aku. Terus nganu, teko kulone teguhi mandek karo Mega Disra jane nyapa to, Pak? Mandek iki. Tunggale titipne kono apa piye ngono to. Terus mandek ngene teguh. Kah? Tetep genjer gelem ora iki iso lho to ngono to. Terus disalahne. Iki kok aku 2,5 mbok del 10.000 yo lho. Wong e plung-plung 2,5 bayang nomel. Tibakne nek pasar mek dituku 800 repes. 800 til. Ngene Mbak Erna iki pira kabeh?
10. Entek, Bu. Cek papat. Jijik mending lah wi. Sepayu 6. Komahku selalu. Leng kene teko. Ini teko gak ngerti. Lek bapakmu pas liwat ngono enek sing bopong loro Bingung-bingung. Terus Mbak Mega nih, lah Mbak Mega pernah bengok-bengok ngomong nanti. dodolan. Ya mau beng dhek nggowo. Ala aku medek awakmu enggak. Aku ngerekam no karo isin ngono aku janan. Wes ngerti aku. Kenjer, tapi lek Mbak Mega jan enggak diisin plus ya. Contohnya, Ya kayak apa yang melu aku dhisik dhewe. dhek pede, bodine apik. Mergane dhek ya ade sing wetenge gedhe arep mlaku dhisik dhewe isin. Heh? Sapa Mbak? Nyapet to wingi nyeluki anake yo nyaur-nyauri. Tak kira wes kok lek ngan banteng gawe. Anake sapa, Nduk? Mosok lanang mana? Bu ngono kuwi kena mental ya. Lah anake sapa ibu jenenge? Jajan men, Mak. Kok waduh. Ya, Kok belanjane waduh to, Bu? jajan kuwi ora blonjo. Lah iya. Nek Pak Super ya beran luar kono. Kulone dhewe. Iya. Cah cilik jan-jan. Mbak ya turu. Duh, aja padake awakmu mager ngono kuwi. Angger wong kon turu, wong yang gawe panas-panas mbok wong turu. Nah, iya gitu. Maksudku Aku karo Mega kepanasan rono rene mel. Tenan. lah awakmu ngono wis payu, Mbak. Maksudnya? Bapakmu bolak-balik omong-omong arep kok tukokne pickup to. Terus? Ora usah lek pickup, tapi aja omong. Nyapa emang? Lu wong kuwi lho mobil nggo TR-an kuwi lho, ndang oleh duit. Mobil UTR-an iki mobil OTR-an ini nganu lho, Mak. Viral-viralan apa jenenge ngono kae? Lek wis ora nganu ya ora enek. Jadi Aku kan ngene to, wingi mending ngene apa tuku pickup to, Bang. Ngono to, regane piro to? Ya sing 15. Hitungane piye wing kok Pak lek karo aku mending ngono. Ya engko bagi hasil, hasilnya piye aku ngono. Ya engko lek pamane bar kirim mulai 100 ya didum 50 edeng ngono. Arep nggo apa to, Bu? Alah ora ngerti ya. Bakul kayu sih iki wong iki. Tapi tak pengen graji pancen. Aku arep bakul kayu nang ngarepan ae. Kayu apa? Mending ngono lho. Lek graji no tak dep dhewe enggak dikirim. Terus mari ngono to, Mak. Apa iku jenenge diresiki isik diweki. Lah iya tak payup-payup. Kan kok panen 6 sasingkas wis oleh duit neh to. Kayak ning anu lek muadal sanding sekolahan kae to, Bu. Kelingan aku kae. Engko bapak bakulan Arep kayu ngapak, piye to enek. sire? Enek mau. Bapak biyen ning anu ya, Mak, kurang jitu ya. Kurang apa? Kurang jitu. Nyapa? Lah nganu apa wi jenenge lek graji kayu rene sebitan ora melu didol kok. Ditinggal to. Wae kan didol oleh duit double. Terus dadi pek sapa, Bu? Payu. Kayu sebitane. Pek sapa-sapa sing karep no. Nggih. Mbak yo nggih helm. Yo kosek to gentenan aku ya tak ambekan sik. Nang Bontoro lho, Bang. Apa? Merasa nang Banyu Bening aduh iramu. Bentoro ya tuh. Bantara ya mene ora enek apa-apa Lah lho. iya, Mak, ora penak. Ya penak ning kono golek iwak kok. Ora minggu ya ora. Golek iwak, Mak, nek kono ya melu-melu iya, Pak. Gah aku arep dodolan. Dodolan apa? Basreng. Basreng sik. Kayak dalane ruwame ngalor abdi digandap kok. Numpak mobil. Pak mobil kan kena. Bensin larang aja war-war mobil. Duyui bareng-bareng. Cek kancane cek berjuang ngedukne bensin lho diwangi ndonga. Lho iya ta, kene dhewe ya mumet tak potongan. Lah yo kok iso TikTok. 16 wake yo Mbak potongane kok kaya Aku mau metok jeneng. Masa ta dodolan rego 30.000 oleh dhuwit 20.000. Terus rego kula ya apa? Aku 46 32. 32 rumah samu, rambut putih babelmu, ya? heeh. Babelmu. Aku babelku enggak tak apa akeh. kerdusmu. Ora akeh berapa enggak tuku nggak duit kuwi. Iya sih. Mbah aku sik berjuang dan bertahan. Sing kalian-kalian sing lagi ndek luar negeri sing oleh penggawean wis
duitnya dilumpukne, aja aneh-aneh, ora sakakan pola, terus Yo apa? wong to, Mbak. Duh, Kira-kira. kene iki ngweki edukasi Mel. Mas yo kene iki wong pinter, wong peneri lek iso sing wis ning luar negeri sing keadaan nek kono duite dicalengi aja nggih huru-hura hara-hara ning Indonesia. Celengane buntet rek kok jipuk. Engko lek lalipin ya beran malah Nyapa lalipin ya garek ning loro omahku kuwi no. Nyupini. kok isi jembutku putih to. Rambut. Ibu iki lho. Iki lho, Mak. Wong wedok anakmu akeh mentok, Mak. Ya apa to? Gede. Omongnya ra demen ro bapak tapi ya kayak anak wah. Piye to, Mak? Lek atuk ki aja ngene kuwi. Bapak lo golek iya jipek. Sing nang omahe do jipet do nesuk mesti kok ninggal tulisan aku. Kan terakhir kan tak takoni to, Mbak. Ngene. Omahe Mbak, celatu. iya, Mbak, Pak, Ibu nendi golek ana dhisik kok lek ra temu geten takono aku. Ini bolak-balik tak ngonokne dhisik goleki mau. Ora enek ning kene Mbak Nawang aku ngono. Terus adus marani. Mesakne lho, masamu ngono to sok apa wi jenenge? Lek wis renek to, ngono ki ngetok-ngetoki lho. Biasane bapak ya ene nganu ya, goleki mak ya. Apa meneh lek arep genduren beh. Jan mendak tekok wong ngadeg lho ditekok ijam ya, Bu ya. Apa Marai. to? Lek bapak rene bengi dhewe ngono kaya tutno ngono ki lek ambek Rizky omong-omongan gani Mel. Nganu glebak wong loro HP sitok dingin delok wong loro ngono, Mak. Iya, terus sih maksud kuwi bapak ya gelem nanggapi hal omongan sing enggak jelas. Mosok terus tenanan Riz, mosok. Sampai uangnya apal. Dek iki nganu di ambek apa? Maksudku setiap hari ki nek proyek takon ngewangi golek genjer kan Rizky ra gelem to, Mak. Alasane ngewangi ada celon Mbak Ina. Bapak ngene iki wis kanji korengan tau nganu sasen-sasen ki lho. Ya kan bar lomba korengan to. aku yo kae. Kena Soalnya kecokro. Jaya rusak spray. Saiki yo pekku. Lho Mbak sikilku tenanan lho. Korengen kok goreng. Karang panas kok di PP kok. Lala kurang pirang tahunnya balik, Mak. Ngerti daerah tahu hubungan tuh aku. Repot paling. Jadi melok uang panjang. Sulit saya saat ngene. Beh, ngirimi duit neh. Ora ngirimi sambel karo brambang goreng karo. Piro sekilo? Njaluk basreng. Wis sulit wis dadi TKW lho, Dek. Kowe kapan Brambang Mel? goreng karo apa tuh kayak lali aku. Ini apa duitnya oke? Maksudmu piye to, Mbak? Kapan aku pertanyaanmu Lagi lho? kan jare arepe lunga. Iya, Brambang goreng karo apa tuh culik kae? sambal pecel. Karo apa neh? Terus karo basrengku. Uduk lali aku sing rong tau mangan apa ngono. Obat Obat kok dipangan iki lho. njaluk vitamin kalsium apa Mbak sing luarang sak biji lho sing kejulinu. Sing kejulinu langsung mari warnane coklat. Kaltif wis pokoke sijak biji tepat 45-an. Dek njaluk kowe. Dek kok kejulinu nyapa? Liburan tambah gawe to, Mbak? Piye to maksud? Oh, mek kopeni kucing nggih, Mak. Pengen piye? Pijet-pijet ae jam 2 kadang rong turu. Loro bengi mijeti. Kowe ditukokne alat kok Indonesia dikirimne rono Ora kaya sing entuk. getar. Heh? Enggak entuk. Lalaka lo kirim gak entuk alat ngono kuwi. Terus balik nih. Tuku sing ning kono. Lah terus lek bose kon tuku alat ngono kuwi sulit gunane apa? Oh, lek kerupuk entah nang gudang kabeh Mbak Lis. Tapi tekono omong Rita iki kerupuk sing distok kae sampean sisihne kok lek sak wayah-wayah aku arep live. Sampeyan omong Rita yo. Sak wayah-wayah aku ora tau awakmu live. Ilat-ilat laris. Sopo? Live. Tapi nganu kadang ngantuk sing ditekokne iki ora kok aku. Tapi lek laris ki melek aku. Iya, tapi ditekokne komene rame aku. Ora usah dijawab. Ora sir jawab. Kadang terus malah Allah, mangkaku wis ditekokne. Ya saurunge live omong. Apa sing delok mong sitok? Loh kok pinter Mak. Nah sing cek turu kok mlilir buka HP pas. Iya sih. Tekone. Tapi ki yo kaya artis ngono kae lho, Mbak. Heeh.
Sampean enggak diajak. Apa? Enggak diajak. Makmu diteri apa sih kebo apa awakmu? Mbok. Siapa sing ngerti? No. Iki tangga kepo, tangga kepo. Endi, Bu? Kebo. Iki panen iki. Rona tas Rona kok delok emang. Mak, aku tanggal Jumat loh. Sampean kapan Mel, Mbak Jumat nang kene lo Mel. Santunan. santunane sapa? Wes tak pokoke Jumat rene. Jumat ya. Ya wangi-wangi ketisu. Wow. Kowe ora tak ewangi repotmu wae lek ora gelem ewangi-ewangi. Delokne. Awakmu ngewangi apa, Mbak? Ngewangi apa? Mas. Mau ngono ditandangi. Mbak kok salam bini sampai pecah-pecah. Ya wis nurun awakmu diketoki dititili pegel aku berak bengi tak wae ijal lho. Marahin jedir loh, Hes. Kaya lambene Mbak Amel lho delokne jlebor. Kapan sunat? Kelas 5. Kelas 5 bulan piro? Giyah aku lek Desember budal dhewe. Desember wis kelas 6. Ojo gelik suwi-suwi. Engko ngrasakne lara malahan yo, Mbak. Nyapa kok ngrasane lara? Iki sunate sing mahal ngono kae. Langsung mari. Ora kaya sunate bapak karo bojoku. Ndang sunat gek wis ya, Mbak ya. Heeh. Yo gek Joko. Lah iya. Maksudku wis baru diketok. Ora diketok iki mek diresiki pucuke tok wi lho Mel. Lah iya. Kulite diploncek. Diketok tugel. Tito kae sing mlebu masno lho. Teko nggen. Ora apa-apa, ora. Jane wedi mek gur ndredeg asline ning jero ki lek ra ya wis mek gur koyo disontek ngono lah. Dipriksa. Ora lara. Wong nek Mahes kuwi sing anu didemok langsung ciut ngono kacuke. Pembahasanmu ra ning WA ra ning langsung mek gur. Bapakmu aku mau kerja guyu aku jan sampe rasa. Ya, Mbak. Sampe mangap tok. Nyapa ngomongnya Pak Wit ya? Tukang Pak Wit. gas lho rambutnya ndek. Rambut ndek. Tapi enggak begini. Ngene enggak bapakmu digijol. Lah iya Terus duwene apa? Lanang enggak, wedok enggak. banci. So, Siren anggap apa, Hes? Enggak nanggap. Sederhana Mbak Mel. Enggak demen orkes. Enggak ujung-ujung Sederhana. Kapan? Desember regah aku. Saiki bulan apa to, Mbak? Saiki bulan apa? Bulan Juni. Kelas 5 Agustus no wae. Ya pas baru jian, Mak. Jane wis Besar. iki, Mbak. Waya wis lho Kak, bisa nek liburan kok. tahun saiki wis sura ora oleh. Bar suro berarti. Ya Allah le kuku mulai le. Teko Mbak Lis dong, catat kuku. Dia mesti tahu. Enak. Nah, Tapi mama males golek. Mbak, September kuncinen September tenan. Tanggal piro penake? besarnya kan Juni ya, Mak ya. Juni. Berarti iki mau. Juni besar ya. Suro iki. Besar. Ora mesti ngono. Juni, Juli, Agustus, September, Kurang Juni. setahun kok jian. Ini apa? Nah, ndek iki besar kok. Wis saiki dilekas sura. Selak gede Mahes, Bu. Ojo gede-gede. Selak SMP kok. Mau oleh aja oleh. Kayak budal ae. Kayak budal endi? Sunat. Ojo saiki. Ya ora to glek dinose. Masane ya langsung budal. Omat kayu sing wedok kaya melok. Setia. Setia sing wedok kon turu sing lanang yang budal setia. Ngono wae. Wedok masak resik-resik terus dolanan HP jenenge setia. Tapi kadang rene ajine wong wedok lek ra ndek kasilan dhewe mah. Ora iso maneni wong lanang dhewe. Ora iso. Tapi lek dhewe ndek kasilan dhewe iso maneni. Ora iso jalan-jalan. Mak. Ya mak masih oleh kasilan teko ayam geprek ya kadang sik wani maneni ya toh. Masih cilot. Heeh. Mangga kudu nek penghasilan rek kita Ayam apa jenenge? geprek. Wah, ora sepiro wae. Wis tak omongi wae iki siji 6.000 ya, Mbak ya. 5.000. Oleh apa? Ya oleh.
Ya oleh, tapi ra Ya udah. Pas kok balik. ora oleh. Aku mau ke oleh Banggara oleh. Minyaknya wis ra modal. Iya, tapi pok rapak wae minyak ana wis. Babok. Aku kadang tuku minyak yang ngenteni promo ya. Buat promo juga Telu apa? telung Dus. plastik. Enggak oleh saiki ning ngendi tuku dus-dusan, Iya, lek promo. Enggak olehane yo butuh. Lah Mbakmu biasanya dus-dusan, Mbak. Iya enggak oleh saiki. Lek dus-dusan ngono kae pira? Luwih murah. Ya Yo. tenan jenengmu jenenge Rizky. Ono kadang yo ra telaten barang mak.